batalaken dumateng kesaguhan utawi kesagahan tartamtu badhe tetel ing reh kasatriyan kula. Mula sing jenenge satriya wicaksana sadurunge saguh, sadurunge mangkat kudune dipikir luwih dhisik, ora kok njur ngawur kaya ngono kuwi. Kula menika tanpa benten kalian panah. Panah piye? Manut ingkang lepasaken ganteng jembaring kala ingkang lepasaken menika Kanjeng Hyang Talkanda supados kula merjaya dumateng Yayi Kembar tartamtu badhe kula tindaken. Yen panah karo Janaka ki beda. Yen panah ra duwe nalar, yen Arjuna ki duwe pamikir. Mula kang mangkono yen nganti kowe mengko tega mentala karo adimu kembar, ngibarate kaya bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas. Merga kabeh mau Janaka. Tak buktutane. Sampun, mboten usah, sampun. Bolo dewa larang-larang nggih ngamuk lho jenengan iki. Rantung ngamuk iki, mboten sah. Yaki. Ngono arep S2 ora. Mantukan. Koko Prabu kondur kemawon dhateng Mandura. Mangke mesti wonten warta saking Ingkang Rayi. Kula pitados. Kahanan menika menawi saya peteng lan saya ndedhep padhangipun enggal dugi. Ya, suga digawa ngapi-api aja nganti keri. Nambang ngoro mundur rinenggoing negaring amarta kasatriyan sawojan ajar Ilang Candra nedeng purnama sumunar kenyare kaya ngliling bawana. Kartika Abiyar sumunar ngrenggani ngantariksa amimbu endahing swasana ing wanci dalu. Endahing jagat ora kaya ing mapan wonten kasatriyan sawo jajar.
Duh kasatriyan ingkang endah edi peni